Robis lho. Panyuwune Dek Marsinah wonten ing Kali Rancang. Nah nyom iku mangan ya lumayan iki mangan warkor semone. Ing telatah Kebumen katon maju ambangun. Jero kutha tinata katon rapi uga jaban kutha papan pariwisata. Pinudi muri rejane karang polong masarang burunge gua jati jajar lan gua petruke pantai ayah lan wadu sempore krakal banyu panase kali rancang kusane. Sing anggendhok sajroning geni manuk merak labakan arpono bubuyu keong gondang saknong matani tikus pitis samyang hidung kucing kering ingkang ngandangi kodhok ijo nawu segoro oleh banteng sewu bajile sami milih semut krang-rang ang rancang gunung Merapi wit ranti loing dilmo yu sedulur ayu podo ngeling-ngeling sawurunge jaman kemerdekaan rakyat podo sengsoro kabeh panganane sego pohungaran gaplek lan oyek ugi lawe kluban suketan ning larane udim karo abu sandangan serawil-serawilan katok karung tapi goni lendang rami maji turut pinggir jalan lamun siro sasar jroning pati dasar bisa soan mring Allah anjong roko ing lakune sing guyub sing rukun ing mangke siro getun mongko langgeng tan bisa bali duhan ing alam dunyo siro mungkatungkul seneng-seneng numpuk harta ngumbar hawa ngati lali Gusti ning akhirat nampa siksa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada dama wingi milahi sholatan daimatam bidawamil mulkilahi eling-eling wong urip bakale mati bakale mati rakeno di semayani ojo bingung ojo susah ojo wedi asal nurut dawuhe kang moho suci ya nabi salam ya nabi salamun ngali ya rasul salam ya rasul salamun ngali ya bib salam ya bib salamun ngali sholawatullah sholawatullah alaihi penyudin Raden Mas Dimas saking Kali Rancang.